Awan loh. Awan. Pakune usuk entek, renge entek. Ya leren sik sementara medun sik. Ngopi-ngopi. Eh? Oh, ngopi-ngopi. Oh, medun sik ngopi. Wah, sing etan iki wis sampe wae karek grajani ngethuk gendeng. Dari sing kulon iki lho, renge entek. Gitu. Bocah anu iki, omahe ngendi den omahmu den Johor. Johor Baru. Muar. Oh, Johor Muar. Iki omahe Johor Muar iki. Kae omahe anu kae, Taicung. Alah, ngene iki hiburane wae. Kehidupan. Tulung pinulung ngene iki wae. Wis tak mudhun sik wae.